Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala dini kullih walau karihal musyrikun. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Fa inna asdaqal hadis kitabullah wa asdaqal hadyi hadyu Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dolalah wa kullu dolalatin finnar. Hadirin jamaah majelis talim rahimakumullah, alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah atas seluruh nikmat yang diberikan kepada kita. Mudah-mudahan semakin banyak nikmat yang Allah berikan kepada kita, semakin dekat pula kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Salawat dan salam semoga tetap diberikan kepada junjungan kita Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, panutan yang sangat kita harapkan via yaumil qiyamah kita mendapatkan syafaatnya. Mudah-mudahan kita semua bisa mengikuti sunnah-sunnah beliau. Selanjutnya marilah kita awali kajian kita pada malam hari ini dengan bacaan basmalah bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Masih tetap pada hadis yang ke-6, di mana hadis ini menceritakan tentang fadilah Jum'ah, tentang fadilah sholat, tentang fadilah-fadilah yang lain, mandi hari Jumat dan sebagainya, serta proses awal masuk Islamnya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana diceritakan pada hari yang lalu sampai kepada tingkatan Abu Bakar Siddiq itu mimpi memeluk rembulan dan matahari yang masuk di dalam kamar tidurnya ketika belanja di negeri Syam atau kulaan di negeri Syam, dan bulan serta matahari itu digendong atau direngkuh oleh Abu Bakar dengan selendangnya. Yang kemudian itu ditanyakan kepada ahlu takbir, ya, pada orang Nasrani, bahwa beliau ini akan menjadi pembantu dekatnya Muhammad Rasul terakhir serta menjadi khalifahnya setelah beliau ini wafat. Akan tetapi setelah diberikan keterangan-keterangan seperti itu oleh rahib Nasrani, Abu Bakar belum terima dengan begitu. Akhirnya setelah pulang mencari yang namanya Muhammad, nabi yang terakhir yang diceritakan oleh seorang rahib Nasrani. Wa huwa sayyidul anbiya wal mursalin wa khatamun nabiyyin wa anta tadkhulu fi islamihi wa takunu waziran lahu wa khalifatan min ba'dihi wa huwa takbiru ru'yaka. Inilah takbir mimpi kamu. Kala ngendika sapa ya rahib, wajatu metuki sapa ingsun nak tahu ing tanda-tandane nabi wa sifatahu lan sifat-sifate nabi terakhir kuwi mang fit Taurati ana ing kitab Taurat, wal Injili lan Injil, wa Zaburi lan Zabur. Jadi para rahib Nasrani itu sadar betul bahwa ceritanya Muhammad nabi yang terakhir itu sudah tertulis di dalam Taurat, Injil dan Zabur, serta sifat-sifatnya sampai kepada tingkatan kelompoknya, baninya dituliskan di situ.
Nah, ini orang yang paham betul tentang kitab suci. Di Tauratnya, di Injilnya, di Zaburnya ada yang bernama Muhammad. Berikut sifat-sifatnya, bani-baninya, ya. Suku-sukunya ada tertulis di itu semua. Setelah ini setelah rahib ini menceritakan ini aslam tu lahu, ini sak temen ingsun iku aslam tu mlebu Islam sapa ingsun lahu maring nabi terakhir iki. Nah, wakatam tu lan nyingitno to ndelikne sapa ingsun islami ing Islam ingsun khaufan krana wedi minan nasara saking tindakane wong Nasrani. Rahib ini masuk Islam, bersahadat kepada kerasulan Muhammad, tapi didelikno Islame gak diketokne sik, wedi ngono dipateni karo wong Nasrani. Soalnya pedheke rahib, dia itu pendeta. Nek pendeta niku mlebu Islam malah medal gembruduk kancane. Ya tunggale ada orang namanya Ferry Samosir. Ketika dia masih menjadi pastor di Sumatera Selatan, iku duwe jamaah iku mang akehe 90 lebih jamaah dalam satu gereja. Setelah dia bermimpi kepethuk orang-orang berjubah putih sebanyak 99 orang dan dia berada di dalam masjid. Setelah pagi-pagi buta dia bangun, teringat mimpinya. Jenenge Ferry Samosir. Akhirnya dia lari pagi seperti biasa, jogging, kepethuk sebuah masjid pas waktu subuh. Banyak kaum ibu yang berangkat dari rumah menuju masjid dengan pakai telekung utawa ruko. Putih-putih dari kelingan. Loh, aku ndak bengi ngipi kepethuk model-model ngene iki. Akhirnya dia mengendap-endap mengikuti perjalanan orang kaum ibu yang mau ibadah atau jamaah subuh. Sampai di masjid, dia yang diperhatikan adalah sandalnya. Jadi sandalnya orang yang ke masjid itu ternyata enggak ikut masuk ke masjid. Nah saiki cara serandal tiga munggarene ora dikethaki kencete mbek wong-wong. Diresiki kaya ngene kok sandal munggah. Akhirnya ternyata ketika dia memperhatikan orang sedang jamaah subuh, ada yang makmum masbuk, keri. Eruh ngendap-ngendap ning jendela masjid dibengoki. Sapa iku? Karena sudah konangan dia lari. Akhirnya enggak lari ke rumah, tapi lari ke Universitas Muhammadiyah. Lucu iki cerita iki. Ke Universitas Muhammadiyah. Akhirnya dia menceritakan kepada saya langsung itu. Diceritakan kepada saya langsung. Akhirnya terus dia selama di situ 8 bulan di Universitas Muhammadiyah. Itu tanya sama dosennya yang dia belajar di situ. Pak, apakah saya sudah masuk Islam? Belum. Jadi, loh, 8 bulan ini saya belum masuk Islam. Belum. Kenapa? Karena kamu masih belajar baca Arab, baca Al-Quran, baca Al-Hadis, mengartikan Al-Quran, mengartikan Al-Hadis. Sampai kan belum syahadat. Ya. Akhirnya, loh terus kapan saya masuk Islamnya? Nanti. Nah, nanti kalau kamu masuk Islam. Setelah kamu paham betul tentang Islam, baru kamu nanti disyahadatkan. Setelah dia banyak hafal Al-Quran, banyak hafal Al-Hadis, ya, baru disyahadatkan. Maklum, kalau orang Nasrani kok masuk Islam itu sudah pasti orang pinter. Dia disekolahkan di Vatikan itu 2 tahun dan mendapatkan gaji dari sana. Namanya Ferry Samosir itu.
Setelah dia disahadatkan baru menemui orang tuanya. Orang tuanya juga pastor. Ayahnya pastor. Abangnya juga pendeta. Pendeta itu setingkatan kampung lah. Pastor kan dure maneh. Setelah dia ke sana ngomong kepada orang tuanya, "Bah, saya sudah masuk Islam." Lah, krungu koyok ngene kuwi pas ketika wong tuane ku beleh babi. Babi kan gak dibeleh gulune, dipateni pokok mati ngono ae. Diajar iku babine. Ngerti koyok ngoten niku biasa. Bapake kalap, anak itu beacok kene niki didudoni kali kula niku jahitane 36. Niki jahitane dibacok bapake. Soalnya bapaknya waktu kuwi beleh babi. Bariku terus aku sampean ajar gak apa-apa, aku sampean bacok gak apa-apa. Melayu nang ngene kange pamitan nang ngene kange sing pastor, pendeta. Ditempiling iku matane iku wetem ngono. Ditutune fotone kali kula niki lho, Mas. Aku dijuwotos karo kakangku kaya ngene. Iki gara-gara iki. Ya. Akhirnya gak oleh aku yang mlebu Islam. Akhirnya dia pergi ke rumah sakit di Sumatera Selatan. Ketika itu dia berobat di situ ditakoki, "Sampean niku kok kena ngene iki ceritane piye? Ra usah sampean takok. Iki sampean obatin dhisik. Lah terus sampean nduk niki agamane apa jane? Dokter ditakoki sampean agamane apa? Lah apa hubungannya karo agama? Iki aku sikilku rusak ngene iki kebacok ngene iki karo mripatku betem iki gara-gara agama. Ternyata di satu rumah sakit itu yang dokter Islam cuma satu itu. Jadi lucu. Akhirnya terus karo dokter memang wis ini saya gara-gara masuk Islam terus saya dianiaya oleh orang tua saya sampai seperti ini. Akhirnya oleh dokter Muslim itu sudah sampai di sini tak rawat sampai nanti bisa sembuh. Jadi ning kono niku ora bayar, sing bayari dokter kuwi mang, sing rawat niku. Jadi diobati ning kono sampai waras. Akhirnya setelah menjelang sembuh dia pamitan, "Pak, saya mau pulang." Pulangnya kemana? Saya tolong diantarkan nanti ke rumah Universitas Muhammadiyah. Loh, kenapa ke sana? Aku nggak pulang ke rumah. Saya tadi dari sana. Nanti saya harus pulang ke sana. Nanti wis pirang-pirang dino ning kono dirawat ke dokter. Akhirnya dibelikan tiket bis 2 kursi untuk satu orang disangoni meneh. Ya, sampai teko kono cerita ngene iki mang dadi dosane do guyu kabeh. Ternyata masuk Islam itu perjuangannya sampai lahir batin, Pak ya. Iya. Tapi saya sangat menyukai itu jarine. Dengan adanya saya dibacok orang tua saya dipukul oleh abang saya, ini penebus dosa saya. Malah seneng ternyata orang itu. Nah akhirnya wong jenenge wong krungu adike iku ninggal, krungu adike ninggal, ya padha Kristene. Terus diparani. Nah, akhirnya terus mulai gak disangoni karo dulur-dulure, udah iki Joko. Ya, gak disangoni, akhirnya punya duit cuma 15.000 ketika itu. Wis Pak Kondektur, aku dokno sampai teko endi kekuatannya duit 15.000 iki. Lu mudun lah ten kampung kula niku terus goleki di sini mana yang ada orang Muhammadiyah. Ya ketika itu paling dibenci wong niku kula. Wong 17 tok kula niku, 17 omah. Ya langsung diterit ten griya. Nah niku terus cerita niku. Nah terus akhirnya Pak Ferry, selama sampean menjadi pastor ketika itu kan nggak boleh nikah. Yang saya baca kan nggak boleh nikah. Terus kemana sampai menyalurkan naluri biologis manusia itu? No, mangis kejer tapi.
Wis gawane takok aku terusan. Nang wangis gero-gero ini. Sampeyan enggak usah takok iku Pak, izin Pak aku jare. Wis gak takok maneh wis. sampai mulai akhirnya wong 17 ki mang. Terus saya tak takoki, sampean atik nang ndi? Aku atik mulai nang Universitas Muhammadiyah. Kira-kira kok kono butuh duit piro? Sekitar 100.000 lah. Aku wong 17 ki urunan. Padha gak duwe iki soalé. Itu urunan. Wis iki kira-kira sampai kok kono cukup kanggo mangan barang cukup. Jadi nekat saestu. Jadi punya sejarah di istilahnya apa? Ketika dia memperjuangkan keimanannya, proses keimanannya, proses keislamannya, itu nggak merasa teraniaya oleh adanya luka-luka dalam di dirinya. Seneng malahan. Aku ini seneng itu, jadi kayak sejarah itu kayak seperti apa? Abu Dzar Al-Ghifari, tempilingi sampai semaput ning ngene Ka'bah ya ora malah wedi tapi malah seneng guyang-guyu. Ikilah penebus dosaku memperjuangkan agama Allah. Begitu juga siapa ini? Rahib Nasrani yang menceritakan takbir mimpinya Abu Bakar Siddiq, kamu akan menjadi pengikut Nabi Muhammad, Nabi terakhir, kamu akan menjadi khalifahnya, kamu menjadi orang penting di sisinya. Saya pun sudah tahu sifat-sifat Muhammad itu setelah saya membaca Taurat, Injil dan Zabur, ada semua di situ. Dan saya masuk Islam, cuma Islam saya sembunyikan karena takut diancam oleh orang Nasrani. Nah, lah saiki wong sing ngancam wong Islam ku ya wong Islam dhewe saiki. Masyaallah. Sing ngancam wong Islam dhewe. Niki makane awak dhewe rada hati-hati ya, terakhir apa hari-hari akhir ini Islam niku ya berkembang, tapi yang berkembang itu bukan Islam yang kafah, tapi Islam yang campur aduk. Dan nah ini wa aslam tu lan aku mlebu Islam bakatam tu dise khaufan minan nasara falamma sami'a mongko ari kalan wis krungu sapa Abu Bakar radhiyallahu anhu minar rahibi saking rahib utawa pastur sifatan Nabi yang sifatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam roko mongko tipis apa kalbu atina Abu Bakar wastakolan rindu ila ziarati maring mengunjungi Muhammad. Berarti ceritane ngene kuwi karo rahib Nasrani Abu Bakar atine iki keronto-ronto pengen kepethuk Nabi Muhammad. Pengen ndang roh Nabi Muhammad kaya apa wonge. Wa qadimalan teko ila Makkah maring Mekah wa tola baulan goleki sapa Abu Bakar ing Nabi Muhammad. Wa fa wajata mongko nemoni sapa Abu Bakar ing Nabi Muhammad wa kana lan ana sapa Abu Bakar iku yuhibbu menyukai Nabi Muhammad. Layas biru ora betah rasane saatan senajan temung sak saat min ghairi ru'yati saking tanpa nyawang Nabi Muhammad. Niki wong nek kadung rindu yo ngene iki. Rindu Nabi Muhammad. Ora disebut jenenge tapi ajarannya didek-idek ini. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad. Agamanya ditinggal ya. Jadi cinta Nabi Muhammad ini Abu Bakar gak cinta wonge yo cinta ajarane. Jadi weruh Nabi Muhammad wis seneng melakukan atau ngelakoni agama Nabi Muhammad ya seneng. Beda karo saiki. Kon maca selawat sampai gak trimo digawekno salat Kanjeng Nabi gawe selawat dhewe. Tapi ajaran itu ditinggalno. Nah, niki lho sing garai malah rusak ya agama Islam. Lho niku rumangsa bener niku. Bener tandane wong cinta karo Nabi Muhammad ya seneng selawatan. Iya ya wan. Selawat itu memang diperintah Allah, tapi yang paling penting maneh iku mengikuti ajarannya. Apa yang disampaikan oleh Rasulullah.
Falamma tola mongko ari kalane wis suwi pal amru urusan iki kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mboten wis suwi koncoan karo Abu Bakar. Nabi Muhammad is kekancan karo Abu Bakar wis suwi ngene iki. Wa yauman suci dina ya Abu Bakrin. Nabi Muhammad takok, "Ya Abu Bakar, kullu yaumin saben dina tajiu ilayya, sampean teko metuki aku, bendina sampean metuki aku. Wa tajlisu ma'i lan lungguhan bareng aku. Lima latas Islam kena apa sampean kok gak mlebu Islam. Sampean iku bendina koncoan mbak aku. Ora tau gang. Tapi kok sampean gak mlebu Islam iki nyapa?" Faqala mongko ngendika sapa Abu Bakar radhiyallahu anhu, "Lau kunta nabiyan fala budda laka minal mu'jizati." Lau kunta lamun ana sapa panjenengan iku nabiyan dia memang nabi, fala budda mongko mesti laka kedue panjenengan minal mu'jizati, yaiku sange mujizat. Nek sampean iku nabi mesti duwe mukjizat. Lah kula ora ngeru mukjizate sampean iku apa? Faqala mengko dawuh sapa Nabi Kanjeng Nabi, "Ama takfika apa ora cukup al mukjizatu mukjizat allati ra'aita kang wis sampean weruhi fisami waktu sampean di Sam." Gurung cukup tah mukjizat yang kamu ketahui di negeri Sam. Loh, apa iku? Nah, wa baroha ar-rahibu wa akhbaraka an islamihi. Siji, mimpimu ditakbirno karo rahib Nasrani. Terus dikabarno sampeyan iku calone mlebu Islam. Lan wong rahib Nasrani ya mlebu Islam. Loh, kok eruh ya? Muhammad gak tau lunga nang Sam, tapi kok ngipi kowe sampe eruh. Sapa sing ngomongi? Lho, sapa sing ngomongi? Wong aku urung crita blas. Nek aku ngipi apa istilahnya gendong bulan karo srengenge terus ditakbirno rahib. Aku lho wong cerita kok Muhammad wis eruh. Sapa sing ngabari Nabi Muhammad? Falamma sami'a mungkari kalane ngerungu sapa Abu Bakar radhiyallahu anhu kala ngendika sapa Abu Bakar ngucap sapa Abu Bakar, "Asyhadu alla ilaha illallah wa annaka rasulullah." Wa aslama lam mlebu Islam sapa Abu Bakar wa kasunalan bagus apa islamuhu islame Abu Bakar. Iki sejarah. Coba awake dhewe meneliti sejarah awake dhewe. Sejarah awake dhewe mbiyen kok dadi muslim iku piye lak gak ero? Soalnya apa? Awake dhewe Islam peranaan. Bukan Islam penelitian. Bukan Islam tangklukan, tapi Islam keturunan peranaan wong Islam melok Islam ngene iki. Ya awak dewi paling awak dewi itu mengeruh sejarah ya awak dewi ketika kita berada di satu kelompok yang kita yakini benarnya, ternyata masih ada kelompok yang lebih benar dari yang kita tempati ya. Terus awake dhewe melok nang kelompok sing luwih kita anggap sing luwih bener. Kados kula ngene iki biyen ki peranaane Nahdlatul Ulama, bapak kula, emak kula Nahdlatul Ulama. Kenapa saya sampai hengkang atau meninggalkan Nahdlatul Ulama sampai ke Muhammadiyah? Kenapa? Proses perpindahan saya itu lucu. Angger debat karena Muhammadiyah ra tau menang aku. Ratau menang. Padahal sing debat itu tak pikir itu cara ilmune itu di bawah rata-rata. Soalnya apa? Maca Qur'ane blekak-bleku gitu. Maca Qur'ane iku blekak-bleku. Maca kitab gundul gak iso. Tapi aku angger debat arek dek gak tahu menang dijajali. Wong kira angger kaji kok ngene. Sampeyan iku agamane apa Islam? Terus madhabe sampean apa? Syafi'i. Soalnya wong NU lak Syafi'i. Nah terus sampai nek syahadat tadi. Ya asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Salah dari nek muni. Lho kok salah lho? Nek sampean iku bermadhab Syafi'i, cara mengembalikan persoalan agama iku pada Imam Syafi'i, syahadatnya sampean gak ngono. Lah piye? Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Syafi'i Rasulullah. Tak nganangan.
Iya juga yo. Akhirnya wes ngene ae. Sampeyan iso maca kitab gundul iso aku. Ya sekao lancar banget iso lah. Ayo melu aku ngaji. Ngejak ngaji. Ngaji. Lho kok ngene cara ngaji tuku kitab. Ngaji ning ngene. Oh ngene cara ngaji. Akhirnya yai ini takon. Sama orang mana? Saya orang Kampung Baru, Tanjung Tiram, Batubara. Asalnya dari Jawa Timur. Bisa baca kitab-kitab yang gundul nggak ada maknanya, nggak ada barisnya. Insya Allah bisa. Sini. Ya ini dikongkon. Sini. Gantikan saya aja nek muni. Jadi malah tadi ganteni DE. Ganteni yai ini kon gantenya. Belum bunyikan arti seperti itu seperti yang saya tahu artinya kayak apa. Kemudian terangkan seperti yang ada di situ, jangan di pola-pola yang lain. Seperti itu. Gak oleh menyimpang dari apa yang dibunyikan hadis itu. Ya kalau jangkel cing terakhir ya wis aku tak melok ngaji nih. Ya melok ini kuwi terusan. Belum menyatakan diri sebagai anggota. Akhirnya mergo berubah cara saya mengaji, wong kampung gak trimo. Wes dilapor nek kok ndi aku ngaji omah iki pau wentungi niku pau wecah kabeh. Omahe wong sing tak gawe ngaji kuwi. Akhirnya kula dilapore tenggene Polres. Nang ngene Kodim ngene kuwi. Sampai tenggene Korem. Turu ning kono. Nang ngene Kodim itu komandane Pak Setu wong kota Jawa Tengah. Sampeyan jane salahmu apa to le? Mboten sumerep wong Jawa iku. Lah kok diuring-uring wong-wong. Lah kula kan ngaji. Lah sing ngaji apa? Bulughul Maram kalih niku Riyadhus Shalihin. Lha sampean iso tah yo mboten saged nggih saged lah maca idik-idik. Akhirnya anak buahnya dikongkon rono. Coba nang nggone lokasi kejadian. Coba takokno wong kampung salah wong ki apa. Kemudian balik. Enggak ada yang salah, Komandan. Oh ya wis nek ngono. Nduke eling kok selama wong-wong gurung tentrem nduk kene ae. Lah kula niku ten sekolah ngene nginjing ngaten niku lho kan ten sekolah ten sanawiyah, mucal ten sanawiyah. Engko ben diterne arek-arek angger subuh engko diterne rono. Nah, akhire nduk niku kan turu mangan ngono tok. Ora kon lapo-lapo ya panggah ngaji. Akhirnya dikai jadwal ngaji ning ngene Kodim. Nah iku bareng Pak Abu Rizal Bakri. Pernah aku bareng ning ping pindho. Pas kula ngaji Abu Rizal Bakri melok. Soale omahe ning ku nunggurine kantor markas Kodim. Omahe Pak Abu Rizal Bakri. Ping pindho. Ini ketika tunggu yui. Ini sejarah tapi bukan sejarah saya pindah dari agama lawas ke agama baru, enggak, dari rumah lawas ke rumah yang baru. Tapi ya wakeh patra sing musuhi ngono. Enek. Sampai tiang nggon kula mboten betah terus mulih nih. Kula ditinggal dhewe terus niku. Pun niki enten sejarah malih hikayatun enek cerita. Ukhra kang weneh iku mung sejarah Islamnya Abu Bakar. Nah. Karena ono akhwani dua saudara majusian kang beragama ya majusi fi zamani Malik bin Dinar. Ono ing zamane Malik bin Dinar iki orang terkenal alim iki Malik bin Dinar iki. Ilmuwan ulung zaman niku. Wa abata yak butukang nyembah anaro ing geni. Akadu maute salah sijine wong loro iku mang dua bersaudara. Salasan umur telu wasabeinalan 70. Sing tua umur 73 tahun. Wal akharan liyane adike khamsan umur 5 wasalasinan 30 sanatan tahun. Kange umur 73 tahun, adik umur 35 tahun. Pakola mongko ngendika sapa akul asghar dulur cilik, adike iki ngomong li akhi maring dulure al akbar kang tuwek. Ta'al ayo kata najri bahasa sehingga kita jajal tajribat itu percobaan. Makanya nek buku jenenge mujarobat gitu. Mujarobat itu buku percobaan.
hatta najriba sehingga kita nguji utawa nyoba ing geni kata tahta hal tahtarimanna apa geni menghormati kita au tahrikonna utawa ngebong kita. Ayo Kang, awake dhewe selama urip iki lak nyembah geni iki ya. Ayo jajal sih. Geni iki umpamane didemek iku ngebong tangane awak dhewe apa tegak. Ngono. Kama takhraqa ladzi lam ya'budua kaya oleh ngebong geni nanggone wong sing gak tau nyembah dheke. Fa ini taramna mongko lamun menghormati kita apa naru geni nak buduha kita sembah terus. Wa illa ya fala, nek ora ya ora. Nek awak dhewe ndemek geni iki ternyata geni iki meng gak panas, gak ngobong, kita sembah terus. Lah nek ternyata gawe panase awak, gawe panase awak tangane ade kobong, ora disembah rene manfaate kuwi. Kamu wis pirang-pirang puluh tahun disembah. Ola ngendika sapa gedulur sing tuwek, "Naam ya." Fa'ukid mongko ngurupna sapa sira naron ing geni. Nek ngono wis gawe geni. Faqala mongko ndika sapa lasgharu dulur cilik li akhi maring dulur albare kang tuwek. A anta tadau yadaka am ana adauha. Mas, saiki ngene, sampean dhisik sing apa ndeleh tangan ning geni iki apa tah aku? Ngono. Wong loro iki petung iki. Faqala mongko ngendika sapa akhul akbar, bal anta tadauha sampean dhisik dik. Fawadoa mongko ndeleh utawa nyeleh sapa algharu dulur cilik ya dau ing tangane ala ing atase geni fahtarakot mongko kobong apa usbu drijine mboten tangan ditempel geni otomatis kobong. Loh. Wa naza ayatulan narik tangane ada sing geni faqala. Mongko ngendika sapa akul asghar a'buduka mundu khamsin wasalasina tanatan. Geni, sampean niku suwe 35 tahun sampean iki tak sembah. Fatudzunani kok sampean malah ngelarani aku maksudmu piye? Muring-muring karo geni, tak sembah pirang-pirang puluh tahun lah kok panggah panas. Faqala ya akhi dulurku ta'al. Ayo saya ngene. Kata nak butuh robban, ayo golek sesembahan ya. Golek sesembahan kita menyembah Rob Tuhan laha wahidan yang satu. Lau adanatna lamun awede gawe dosa. Wa tarokna lan tinggal amro perintah khamsumiatin amin suwene 500 tahun masalah umpamane tajawaz anna. Kita tetap diselamatkan. Wes saiki ngene. Geni disembah pirang-pirang puluh tahun pagah ngelarani. Saya kayak golek Tuhan sing umpamane awake nyembah utawa melanggar tatanane Tuhan iku manggawe dosa suwene 500 tahun awake dhewe njaluk sepuro di sepuro. Iki nyatane disembah kaya ngono, panggah nglarani kok. Nah, ngene. Ayo golek Tuhan sing tukang nyepuro. Nah, bitaatin wa saatin kelawan sebab taat satu saat. Nah, Allah kan ngono. Dosamu sak pira nek sampean iku mang tobat nang Allah mesti disepuro. Lha ngono. Faqala mongko wastaghfara maratan istighfar sekali. Fajabahu mongko jawab sapa al-aqul akbar dulur tuwek ila zalika maring mengkono-mengkono pengajak adike. Faqala ta'ala nek ayo bareng khatanat haba ilaman yadulluna. Khatanat haba sehingga berangkat ilaman nuju wong yadulluna kang iso nduduhe kita ala tariqil mustaqim ngatasi dalan kang lurus. Ayo golek wong sing iso bimbing awake dhewe nang siratal mustaqim. Ayo ngono ya wis nek ngono wa yu'allimuna lan iso mulang ing kita dinal Islam ing agama kang iso nyelametne awak dhewe. Fajtama ra'yahuma mongko sepakatlah pendapat wong loro ala ayat haba ila Malik bin Dinar lunga nanggone Malik bin Dinar liyuk ridho alaihi mal Islam untuk menyatakan diri sebagai orang
orang Islam faqasadahu lan tujuane dhek teko fatayahu mongko teko sapa wong loro ing Malik bin Dinar wajadahu mongko nemoni sapa wong loro ing Malik bin Dinar wa huwa fi sawadil Basrah lan Malik bin Dinar kuwi ana ing telenge utawa tengahe negeri utawa kota Basrah Irak nggih. Ya jeli sulunggo lil amati kaya biasane nanggone wong akeh wa yu'adzam wa ya'idhum lan nuturi wong-wong faqad ijtama lan temen-temen wis kumpul ala ing ngatasé Malik bin Dinar sapa khalfun kelompok kasiron kang akeh falamma waqa'a mongko ala tumika batau masause wong loro ki mang ala ing ngatasé Malik bin Dinar. Faqala mongko ngendika sapa akul akbar dulur kang gedhe li akhil asghar maring adike. Qad bada ilayya an la aslama. Qad bada teman-teman berubah ilayya mari ingsun al aslama yen to mlebu Islam sapa ingsun le aku ora sida mlebu Islam. Lha apa? Fa innahu setune kelakuan qad madha wis kliwat apa aksaru umuri ake umurku fi ibadatin nari dalam kanggo ibadah nang geni umurku wis kalongo akeh nyembah geni. Trimo apa ora wis gak sida wis aku. Gak sida mlebu Islam sing gedhe sing tuwek. Dulure itu gak sida mlebu Islam. Cerita ini pernah saya lihat di diilustrasikan di televisi. Zaman biyen cerita ini ya. Tapi saya ikut gak tayang maneh. Walau ani lan setune ingsun iku aslam tulan mlebu Islam sapa ingsun warajak tulan bali ila dini Islam maring agama Islam wa dini Muhammadin lan agamane Muhammad yairuni mesti bakal apa nek ngarani ngino ing ingsun sapa ahli keluarga ahli baiti keluargane keluarga omah ingsun wajiwa lan tangga-tangga ingsun wanaru te geni ku akabu ilaya luwe tak senengi minta yirihim ketimbang saking penginane keluargaku lan tangga-tanggaku angko nek roh Islam mlebu Islam lah mendah keluargaku kaya apa le kuwi seweneni dihina dimusuhi tangga-tanggaku ya musis ben aku tak nyembah geni wis kaya tangga-tanggaku kuwi ngono kakola melahu fakola ngendika lahu maring dulur tuwek sapa aku asgoro adike la tafal jok ngono Mas li annata irahum penghinaane wong-wong kuwi mangkot tazkot ya zulung kok iso ilang dhewe suwe-suwe lak waleh ngopo ngenyek sampean ujar wae ora direken jemput zaman Islam. Wanaru sedangkan rokok kuwi abadan selawase lata zulura bakal ilang. Nek sama disiksa neraka ora bakal entek lho kuwi. Falam yastami orang rungu sapa dulur tua ilai maring adike wis ora direken. Nah, artinya apa? Budal bareng, tekad bareng, ya tekate apa? Padha ning hasile gak padha. Nah niki jadi awake dhewe iki yang ngono. Ketoke ngaji iki bareng ya, ngaji bareng. Engko cara memahami cerita iki sampean beda iki. Ya. Wis beda iki adike karo kange ayo padha nyembahe mbiyen padha nyembahe geni terus pengen apa nek ngarani berubah golek sesembahan sing pas sing apik budal bareng sekolah bareng teko nggon enek sing balik enek sing ora enek sing terus enek sing mulai faqala mengondika lahu maring aku anta wasaknuka anta sakiyun Mas sampean wis kadung kok kene kok balik dalan ki lho awake wis diterima ning kene kok cilaka banget sampean niku disuweneni karo adik wing sampean niku patane wong sing cilaka donya sampai akhirat Faraja mongko balik sopal akul akbaru dulur keng tuwek walam yaslim lan ora mlebu Islam wajah mongko teka sopal akul asgharu dulur cilik ma auladi sartane anak asgori kang jek cilik-cilik anake dijak bojone dijak sing adike iki men
Ma imroati sartane bojone wadakhalu lan padha mlebu bainan nasyone antarane santri-santrine Malik bin Dinar fil majlis ing dalem majelis wajala sulan padha lungguh kata faraga saengga mari sapa Malik bin Dinar min kalami saking pitutu kalame Malik bin Dinar wa adi lan pituture Malik bin Dinar. Summa koma mongko nuli jumeneng sapa Malik bin Dinar ilaihi summa koma nuli jumeneng ilai maring Malik bin Dinar sapa asabu bocah nom iku mang dulur sing nom iku mang arek sing umur 35 tahun iki mengadeg soalé Malik bin Dinar wis mari nek ngaji nek ceramah wong iki moro wakosolan nyeritano alaihi ngatasé Malik bin Dinar kisah ta ing critane wasalahulan nyuwun nang Malik nyuwun pirsa nang Malik bin Ayu Ar-Ridho yen to jelasake utawa ngetokake alai ngatasé Malik bin al-Islam ing Islam menunjukkan keinginannya dia masuk Islam ala ahli baiti ngatasé keluargane asghar fa'aradu alaihim mongko nulin rimo pengajuane asghar alaihi mingatase ahli keluargane waslamu jami'an al-mabu Islam kabeh fabaka mongko nuli nangis sapa nasu jamaah Malik bin Dinar kulluhum ya sekabehane farhan krana bunga Pak Malik kula mriki sak keluarga kula anak-anak kula bojo kula sepindah silaturahim kaping kalih kepengin mlebet Islam. Terus di Islam nih mbasan mlebu Islam kabeh iku mang sak keluarga lah santrine Malik bin Dinar do nangis terharu enek wong sak keluarga mlebu Islam bareng ning kono mbasan wis kabeh wis seneng rumangsa bangga rumangsa bahagia mergo duwe dulur anyar baru mlebu Islam tekok penyembah api dadi penyembah Allah wa dalan ngarepake sapa sabuang nom ki mang ayarji ayen to bali faqala mongko ngendika lau maring sabun ijlis lungguhan dhisik kata jemaah saengga ngumpulake laka kanggo sira min ashabi saking kanca-kanca ingsun saean ing apa-apa min amwalidun saking bondo donya pesan kula pun Islam yai wis ngene ngoten kula tak nyuwun pamit sik enten ana sik lungguh sik ning kene enten apa arek-arek ben ngumpulne sumbangan kanggo sampean urip selama jek gurung tok penggawean ngono. Jadi ya disangoni lah kira-kira ngono iki modal urip. Iku kudune awake dhewe kan yang ngono iki, ya. Nek wong baru mlebu Islam niku dibantu perekonomiane. Lah iki terus ngene, munine iki lho ngene, faqala mongko ngendika sapa arek enom kuwi mang la uridu an abi adi nabi dunya. Mboten niki padha karo kula ning ngedol agama, mboten purun kula. Aku ora karep an abae ngedol adina ing agama bidunya kelawan harga dunia moh. Moh mboten usah. Wes kula niku pun marem pun jenengan sadat niku kula pun marem. Sak keluarga suman sarafa mengkono buyar fadakhala. Mengkono mlebu sapa wong nom ki mangkhirbatan ing lorong utawa kampung lah ngono. Fawajata mengkono nemu fiang dalem khirbah paetan ing omah makmuron kang kurang makmur enek omah mlebu jenenge lunga mulih mlebu ning kampung gak mulih nang kampunge asline gak ya menghindari rumah yang dulu pernah dipakai nyembah api ditinggal nih wis dadi mesen mari disadatne wis gak balik nang kampung asline tapi mlebu ning kampung liyane. Ngene kono enek omah wis reyot, gak enek sing nggon, gak enek sing nggoni. Fanazala fi mongkon manggon fi dalem omah kuwi mang. Falama asbaha mongko rekane wis esuk minal godi saking deingi. Mbosan wis satu hari satu malam ning kono kolat ngendika lau maring wong nom kuwi mang sapa imraatu bojone idhab ila suki, Pak. Sampean mbok nang pasar kono Watlub amalan golek penggawean.
Wastaro lan tuku bi ujratika kelawan opahmu saean ning apa-apa nak kulu sing iso kita makan. Pak, sampean ndang golek penggawean kok nek untuk penggawean ndang tukokne apa-apa bagene nggih mangan anak-anake iki lho. Ngono. Mang disangoni mo. Pesan anu tibae gak duwe apa-apa. Masyaallah iki ya. TKT. Summa qoma mongko nuju meneng fadha apa mongko berangkat ila suki maring pasar balam yastakjir huran ora entuk apa-apa. Ora nek wong sing ngopahi sapa kadun wong suci gak ada ngongkon nang pasar badas toleh ora nek wong ngongkon. Kon manol ya ora, kon iki ya ora. Faqala fi nafsi wa qalan ngendika fi nafsi dalem atine. Kata akmala sainggo nglakoni fi ing dalem dina iki lillahi taala krana Allah taala mungkin iki cek diuji karo Allah. Fatakhala mongko nuli mlebu masjidan ing masjid. Matrukan anil jamaati kang den tinggal jamaah. Enek masjid utawa musala gak enek penghunine. Lah dhek ning rono mlebune ning kono iku. Wis nang pasar gak entuk penggawean, rantuk dhuwit. Kate mulih gak wani ya terus mlebu masjid sholafihi salat ning kono lillahi taala krana Allah taala ilalai sampai menjelang bengi bapak gak mulih sumaraja mengko mulai ila manzili maring omahe sofrol yadani kalih hampa tangan masyaallah gak gawa apa-apa mulih sore budal isuk mulih sore gak gawa apa-apa sampean gambarne iki. Ikilah perjuangan iman, masya Allah. Gak gawa apa-apa. Fakolat mengkono ngendika sapa imro'atu bojone alam tajid al yauma sayan. Sampeyan mboten angsal napa-napa ta, Pak? Fakola mengko ngendika ayatu al mar'ah, Bu, amil tu al yauma lil malik. Hari ini saya bekerja di tempat raja. Falam yuktini tapi gurung dikai apa-apa. Ya asa ayu tiani godan mungkin sesuk lah dikei. Saya gak untuk bayaran kerja pisah nok ji anok gak dibayari sih. Mungkin sesuk mungkin. Fata fabatu mengkoni padha turu jamian sekabehane jaina kali keadaan luwe kabeh bengi turu kaliren klisian ya Allah yang ini perjuangan iman. Fala masbaka masan wis isuk maneh minal goti sisuke fakara jaila suki metu nang pasar maneh. Falam yajid amalan rantuk penggawean. Fadaba ila dzalikal masjid maka lunga nang masjid kuwi mang maneh. Wa sholla filan salat ing menjuru masjid lillahi taala illalai sampai bengi. Summa raja ila marjili menuju balik maneh. Safrul yadaini kalih keadaan hampa tangan maneh. 2 hari golek kerjaan gak entuk. Mulih panggah ngantung gak gawa apa-apa. Fakolat lahu alam tajid al yama aidon sayan Pak mosok panggah gak entuk apa-apa neh iki. Fakola amil tu al yama lil maliki alladzi amil tu lahu amsi. Aku kerja ning nggone raja sing ndengi aku kerja ning kono kuwi. Balik rono maneh aku. Arju ayu tiani godan. Sing tak arep-arep ya sesuk lah kira-kira entuk upah. Wah yaumul Jumat sesuk kan dina Jumat. Ngono. Dadi nek mbanggakno keluargane. Sesuk insyaallah dibayar karo juragan. Sesuk kan dina Jumat, Bu. Ngono. Terus lapo nek dina Jumat fabatu monggo padha turu aidon kalih maneh. Jaiina kalih padha luwe kabeh masyaallah. Falama asbakai tantekno ya masih bengi cek dawa iki. Ya gurung mari iki apane. Ceritane gurung mari. Fala masbaka mongko ari kalane wis isuk minal goti saking sesuk wa huwa yaumul jum'ati lan iku dina Jumat fadza baila suki mongko berangkat nang pasar falam yajid amalan fadza baila dzalikal masjid mongko lunga maneh ning masjid fasala rakaat ini mongko salat 2 rakaat summa rafa ayadahu mongko nuli ngangkat tangane ila sama maring lagi donga. Yang ketiga donga. Faqala al ilahi ya Tuhanku wa sayyidi dan penghuluku wa maulaya lan Tuhanku. Laqad akramtani
engkau telah memuliakan saya bil islami dengan Islam. Wa tawajtani, dan engkau telah memberikan mahkota kepadaku bitajil Islam, dengan mahkota Islam. Wa hadaitani, dan kamu tunjukkan saya bitajil huda, dengan mahkota hidayah. Fa bi hurmati dini, dan dengan kehormatan atau mulianya agama ini. Alladzi razaqtanihi, yang telah kau berikan kepadaku ya Allah. Wa bi hurmati yaumil mubarak, dan dengan kehormatan hari yang penuh berkah asyarif yang mulia ini. Alladzi qadara indaka, yang telah kau takdirkan dari sisimu. Adimun, yang maha agung. Wa huwa yaumul jumat, yaitu hari Jumat. Sa'aluka, as'aluka, saya minta kepadamu, antar fa, engkau hilangkan, engkau angkat sugli nafakoti iyali, akan kesulitan nafkah keluargaku, an kolbi, dari hatiku, wa tarzukoni, dan berikanlah rezeki kepadaku, min haitsu la ahtasibu, dari arah yang saya tidak pernah menduga. Fa ana, dan demi saya, wallahi fa ana, sedangkan saya wallahi demi Allah, astahyi isin sapa kula min ahli sang keluarga kula ya Allah, wa iyali lan keluarga kula. Wa akhafu lan wedi sapa ingsun alaihi ing atase keluargaku, minta goyuril khali, saking owahe utawa berubahe keadaan, li kadasati khalim, karena anyare keadaane wong keluargaku, fil islami, dalam Islam ya Allah. Nek kula kaya ngeten iki mboten jenengan paringi nafkah kanggo ngingoni anak bojo kula, isin kula niku. Terus malih kula niki nguwatirne keluarga kula wong tasik nyar tas mlebu Islam. Kok ternyata ten ngene Islam iki malah luwih angel mendah dos pundi nang Islam iso ceplot maneh Islam niki mangke. Summa koma mangkene ngadeg wastagola lan ketungkul utawa sibuk bisolati kelawan salat wasola rakaat, salat rong rakaat. Falamma kana mongko alikane wono waktu intisofin hari, waktu selingsire awan, kharaja metu sapa hadasabu wong enom iki ilal jumati maring salat Jumat, wa golaba lan kelindih, artinya terganggu, ala auladi aljui, ing atase anak-anake sing luwe berangkat nang masjid kanthi Jumat, kelingan anake padha luwe. Nah, wajalan teko sapa rajulun wong lanang ila babi baitihi, maring lawange omahe wong nom ki mengaladhi fi iyali, kang dinggoni keluargane. Wa qarra'a lan dodok alaihi ing atase ahlul bait albaba ing lawang, fa kharajat mongko metu sapa imratun wong wadon ta bojone. Fa idzan dumadan huwa utahe wong kang notok lawang iku sabun wong nom hasanul waji, kang ganteng. Waktu bojone iki mang wong nom iki mang sing golek penggawean gak entuk-entuk, sampai mengadukan halnya kepada Allah, nguwatirno keluargane kok nek metu neh teko Islam piye. Akhirnya Allah mengutus utusan Allah untuk bertamu ke rumah keluarganya. Malaikat mesti dikokon Allah, ora mungkin awake dhewe gitu. Wis malaikat teko nang omahe wong iki mang. Ngono. Wis teko rono. Nah. Terus dodoken lawange. Mboten didodok lawange, dibuka karo bojone wong lanang kuwi mang. Ternyata sing mertamu wong lanang ganteng. Biadi iku ana tangane rajul tabakon enek talame mindabin saking emas. Mughtiyin kang den tutupi bimindilin kelawan kacu. Mudzahabin kang den lapisi emas. Faqala mengendika sapa rajul maring bojone wong lanang, khudhi ambillah hadza tabaqo ini, lengser iki tibae nek wong nggawa lengser ki mang ditutupi kacu ki rupane ya dilapisi emas. Niki Bu jenengan pundhut. Nah. Tiga wakuli lan ngomongo sampeyan li zaujika maring bojone panjenengan. Hadhihi ujratu amalika fi yaumaini.
Hadi utawi iki lengser sing enek apa kacune emas ki mang ujratu amalika opae penggaweamu nyambut gaemu fi yaumaini selama dua hari. Fazadat fazid mongko nambahono anta taisira fil amali ing dalam kerja tazidu mesti bakal nambahi ka ing sira. Engko ngomong nang ngene bojone sampean, Pak, iki mang enek utusan kok nggone raja ngekai opae nyambut gaene panjenengan selama dua hari. Nek iso sampean sing kon sregep maneh engko ditambahi. Nahnu fil ujrati upaya berarti tambah tim khossatun kalih ketertentu fi hadzal yaum yang dina jemuah iki yakni yaumul jumat tegese dina jemuah khusus maneh dina jemuah amalmu keh-kehno lho ngono. Fainal amala al qalila mongko setune amal kang saithik fi hadzal yaum ing dalam dina jemuah indal maliki mungguhe Malik raja Al-Jabbaru kang penuh dengan kegagahan iku kasirun banyak uta akeh fakhodat mongko nuli njukuk sapa wong wedok ki mang atobako ing lengser faidan dumadaan fihi ning jerone lengser kuwi mang alfu dinarin enek duwike akeh 1000 dinar. Lengser ditutupi kacu ning isore kacu enek duwike 1000 dinar. Piye? Masya Allah. Fakhodat mongko dijiko dinaron sak dinar wadabat lan lunga semara ilas surafi maling tukang mas. Apa tukang mas apa jenenge? Wis tukang mas ngene ya. Wa kana lan ana sapa asirafu tukang mas iku nasronian wong Nasrani. Fawazana mongko nuli nimbang sawang Nasrani ad-dinar ing sak dinar kuwi mang fazata kok lebih anil miskoli saking pirang-pirang miskol ila miskoli sampe rong miskol lho. Fanadoro mongko nuli ningali sapa siraf nakosahu ing ukirane dinar kuwi mang fa'arafa mongko weruh anau setune dhuwit iku min hidayal akhirati saking hadiah akhirat digawe nang ngene tukang emas ditimbang. Situ lho, bobote kok kliwat-kliwat iki akeh. Kok dua kali apa didelok lah gambar lho, lah iki ukuran dudu ukuran donya iki. Iki ukuran akhirat. Qala la takok tukang emas takok, min aina wajata teko endi sampeyan tok iki? Hadza iki dhuwit faqasathu diceritakno. Kala ngendika sapa asyrafu tukang emas kuwi mang akridi antarkan saya alal islami menuju Islam. Sampeyan tok dinar iki mang kok endi? Diceritakne ngene-ngene aku digawe teko wong iki mbuh ora roh pokoke. Lah sampeyan agama napa? Islam. Wis nek ngono ngene. Aku dudune agama Islam padahal iki Nasrani. Isa mlebu Islam fa aslama sumada fa menguwehake ilaiha maring wadon sing gawa dhuwit sak dinar kuwi mang alfa dirhamin 1000 dirham. Sak dirham dituku 1000, sak dinar dituku 1000 dirham diregani kuwi kliwat nang regane fakola. Anfikiha gawen blonjo. Dhuwit 1000 dirham iki gawen blonjo. Fa in fanaita fa'alimni nek entek sampean ngomong meneh. Tak kei meneh soalnya regane kliwat iki. 1000 dirham iku jek kurang. Gawen blonjo dhuwit 1000 dirham iki dhisik, engko nek entek sampean ngomong aku nek tak tambahi maneh. Jajali. Barokah dina jemuah, barokah mempertahankan iman, barokah wong tahan uji. Allah memberikan rezeki yang ghairu muhtasib ya, tanpa bisa dihitung. Nah niki. Kemudian terusane iki. Fala fa'alim fala masallah sabu madho ila manzili membar salat jemuah madho ila manzili berangkat nang omah sofrol wajah yatene kalih gak gawa apa-apa maneh wa basatolan jeber mindilahu ing kacune utawa glempone wa malah ulan dikebeki minatura lebu
Budal pertama gantung hasil. Kedua gantung hasil. Mboten jemuah ketiga ate mulai isin. Wis ngene ae wis. Isin-isin apa maneh. Glempone dhek deleng lemah dibeki wedi. Ngono. Saking isine mosok 3 dina kok gak gawa apa-apa belas lho. Lah iki dikai wedi. Faqala mongko ngendika fi nafsingan nang atine. Lau annaha qalat na ungko nek bojoku takok, "Pak, sampean nggawa apa?" Wis tak omong ae dakikon nggawa sagu to glepung ngono ae wis. Falamata qala al-khirbata mongko mlebu ning kampung nadhara ila baiting wasi omahe. Faidan dumatan huwa muhayyian fi firasin. Masane seneng kok teko omah diwasi kok dodoan. Lho kok enek kloso dijeber ning jogan. Ngono. Gurung wani mlebu iki. Sing lanang iki gurung wani ngono. Wawajata fi ra'i kata to'ami. Kok mambu panganan. Kamangku aku nggawa wedi iki jian. Kok esene nduk omah dijeber, tikar dijeber terus kok panganane enek ambune. Fawadoa almindila mengko nyelehaken kacune indal bab ono sandinge lawang. Kacu didelikno sanding lawang didelikno. Ketika mlebu ning omah wedi karo bojone. Kemudian kaila tastairu supaya gak sadar sapa ya wong wedok ben gak aruh wong wedok nek aku manggawa wedi. Sumasalah moko takon sapa ya wong lanang nang bojone anil kali saking keadaane. Wa maro'alan ora ningali fil baiti ing omahe. Faqasat alaihi. Bu, keadaane piye? Wah bojone semrengah wong makanan wis enek, anake wis wareg. Lha ngono lho. Beh seneng wong wedok kan ngono to. Nek wis disediani panganan, nyekel dhuwit gitu. Alah wis wanteng. Apa meneh nyekel HP. Cilaka ngempok. Yo kan. Wong wedok nek dhuwite kesampekan niku wis dikon lapo gelem. Tapi nek kurang sing dipikir kan wetenge anake ngene. Ndi mang Pakosot alal kisota fasajata mongko dicita-citakno mangenten tamu Pak mbeto talam utawa mbeto lengser ten jerone lengser enek duwike 1000 dinar. Lah tak dol sing sak dinar kuwi mang karo tukang mas dituku 2000 dua kali lipat iku pun gurung tek regane jek enek maneh tapi gurung dibayar. Nek aku nek wis entek duwike engko lagi ngomong maneh rono kok ditambahi maneh. Lah mergo diceritani bojone ngono fasaja dalilai syakiron. Sujud syukur azza wa jalla. Sumakolat mongko nuli bojone takok lau maring bojo lanange. Majita fil mindili Pak sing sampean gawa ning gone kacu iku apa? Fakola mau ngendika sapa bojo lanang lah maring bojo wadon latas alini ra usah takok Bu. Fadhahabat mongko nuli lunga sapa bojo wadone wa fatahat lan buka almindila ing kacu. Ing glempo faidan dumadan aturabu lebu kuwi mang sara dakika dadi glepung tenan. Mangak muni engko nek ditakoki bojoku nggawa apa Pak? Nggawa glepung utawa nggawa beras dilalah ditewek Pak sampean nggawa apa? Ora usah takok Bu aku isin. Wis gak usah mbok takoki lah bubun bojone moga wis seneng atine panggah dibuka lho. Sampean nggawa glepung kok dideleh nek lemah lho dideleh ning kene. Lho sapa sing nggawa glepung rumah saku imang pasir. Rumah saku tak lebane mau pasir fasara daki konfidenillah. Dadi beras tenan. Fasajata mengi sujud maneh sapa sabi sapa nom sakiran kono sujud syukur wa abadallah kata tawafulan ngibadah nang Allah sampai wafat. Qala al-Faqih rahimahullah taala pengarang kitab ini memberikan apa nek ngarani intisari mangkane irfa'u aidikum ila samai. Ketika kamu berdoa coba diangkat tangannya. Ngono. Wong iki ketika berdoa neng waludina jemuah.
nguwatirno keluargane kok nek metu teko Islam maneh piye, nek rezekine tansah seret kaya ngene gak iso nyekolah anakku piye. Wis angkat tangan nanggone Allah, njaluk nanggone Allah, ra usah reno-reno. Wong iki biasane njaluk nanggone geni langsung nanggone Allah, gak lantaran sapa-sapa, langsung nanggone Allah. Dituruti kaya ngeten iki, entuk rezeki kok nggone Allah sing ra disangka-sangka. Sapa sing nyangka nek dhek iki mengate entuk rezeki 1000 dinar. 1000 dinar, sak dinar didol diregani 2000 dirham. Lho jajali. Cik neh sing gambarane dheke pasir iku nek bojoku tak hapusane nek takok iki kok enggak apa-apa. Enggak apa glepung tibae dadi glepung tenan niku atas izin Allah Subhanahu wa taala. Ini memberikan nengarane kekuatan awak dewi. Ketika kita dalam keadaan sulit apapun, jangan lari dari keimanan kita, jangan lari dari Allah. Langsung nanggone Allah. Mbuh carane Allah kepiye wedhe karo. Engko di masjid dikei. Mudah-mudahan sejarah masuknya Islam Abu Bakar dan masuk Islamnya dua saudara, yang satu enggak jadi masuk, yang satu terus bertahan walaupun dengan ujian yang berat, ujian ekonomi paling berat. Ini ternyata bisa lolos apabila kita tetap sabar, tetap menghadap Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih atas perhatian. Mohon maaf segala kurangan. Iya ya wa ya bitakwallah. Malah tutup dengan bacaan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.